kala rahina wengi manengkung diatantri makata mring eswarya poloneki tinutur tantra carita ngarani ko. Ana bulus sing manggon ana ing Tlaga Kumudawati aran Durbudi lan Kasyapa. Elok tenan tlaga iku, akeh kembang tunjung kang tuwuh subur ing kono. Ana kang putih, abang, jambon lan biru. Ing kono uga ana manuk cangak sajodo kang kekancan apik karo bulus loro mau. Kalorone aran Cakrangga lan Cakranggi. Banyu Tlaga Kumudawati saya suda amarga ngepasi mangsa ketiga dawa. Manuk cangak kaloron agi-agi pamit marang Durbudi lan Kasyapa. Aku tak pamit sik ya. Arep menyang papan liya. Amarga banyu tlaga iki saya entek. Aku lan kanca-kanca ora bisa pisah karo anane banyu. Ganjaku, apa tegal kowe ninggal aku? Golek pangan mikir awakmu dhewe. Sejatine aku ya padha karo awakmu kang ora bisa urip adoh saka banyu. Pancen bener kandhamu. Nang mangsa bisa. Awakmu beda karo aku. Aku bisa mabur, dene kowe ora bisa. Mbok yo welasa marang aku. Golek cara kepiye carane karep ben aku bisa melu awakmu. Sik. Coba cokotan tekan carang kae iku. Mengko aku lan bojoku tak nyakot pucuk-pucukane. Nanging sithik-sithik aja nganti ngomong apa-apa ya. Menenga satengahing laku ing awan. Nadyan krungu utawa weruh sabarang kalir kang uga gawe atimu srek aja nganti kok suarani. Gugunen kandhaku. Manuk cangak lan bulus mabur menyang Gunung Himawan. Ing kono mau dununge Tlaga Panasesara. Tlaga asale manuk-manuk cangak mau lair kang amba lan jero. Banyune ora tau suda sanajan mangsa ketiga dawa. Wis rada adoh anggone mabur nalika iku tekan tegalan aran Wila Janggala. Ana asu loro kang lagi ngiyup ana sangisore wit maja. Asu lanang aran Nohan lan sing wadon Babian. Aku weruh ana bab sing aneh. Ana bulus bisa mabur karo manuk cangak. Mangsa bisa. Bulus bisa mabur. Iku paling mung ledong garing kanggo oleh-oleh anake. Ora, tenan ke lho. Tledong. Saka kadohan Durbudi lan Kasyapa krungu. Dheweke nesu banget amarga diunekke ledong garing. Karep mangsuli dumadakan. Bluk. Lagi wae manget tutuke. Durbudi lan Kasyapa tiba ing lemah. Dheweke banjur dipangan asu loro mau. Ora bisa tumindak apa-apa, manuk cangak nerusake abure. Manuk cangak isin amarga kandhane ora digugu kanca rakete dhewe. Yetna Yuwana Lena kena. Sapa kang ngati-ati bakal slamet, kang sembrono bakal nemahi cilaka.